Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du. Para bapak para ibu sedaya, alhamdulillah sangat siam sak menika sampun ajeng 3 dasa benjing insyaallah niki sampun ajeng napa nggih riyatin kalih alhamdulillah sing poso tak dongakno rezekine lancar. Nah sing ora poso ya sembuh ngono lah. Terutama sing ora poso iki. Padahal poso ki ganjarane luwih gedhe lho, ya wajib. Nah, traweh ki ya sunah, dadi dilakoni ya ora apa-apa, ora dilakoni ya ora apa-apa, ora masalah. Tapi sing luwih penting posone. Ning poso iki sing batalno akeh lho ya. Siji, ngrasani tangga. Loro, wis pokoke nyelatu ya mbah apa ngono lah. Telu, trongoan bocahe. Mosok poso ana bakso liwat ting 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 tumbas. Kuwi ra poso kuwi jenenge. Aja ngono pi kowe ngono kowe. Dadi wong poso ki hukume wajib, nek traweh terserah, ape dilakoni ora apa-apa, ora dilakoni ya terserah, tapi sing poso sing wajib. Iki ana crita, iki misananku dhewe. Yo jenenge Sari. Iki bocah ra patek poso iki. Senengane ki beda wong ae. Tur, gak mangan tur. Ya mbok mangan krikil mbok apa. Wis pokoke posone iki dikentengi. Iki wis terakhir, Bos. Sesuk iki wis terakhir. Nah, mari poso kita harus banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlune apa? Perlune ibadah kita iki kudu diterima. Kadang ora krungu adzan malah kayak sapa bengak-bengok ya ini ya. Ya nek kakean ngono iki. Terutama sapa? Wartengkeng. Kuwi nek ana wong andan gedeng kuwi. Soale ora sembahyang ngono lho. Dadi nek ana wong andan ki ya ini kok usah andan sah. Dadi nek ana andan kudu langsung. Ya wis mbok ketonan mbora lah terserah. Pokoke 5 waktu harus. Iku 5 waktu nek perlu. Tapi nek ra iso ya kecuali nek awake loro. Nek awake loro iku sembayang mbek jongok kenek, mbek abuk kenek. Nah, tapi nek sembayang ra iso, ya wis kaya payon kuwi lho. Karek ngene. Ngene. Karek ngono. Karek innalillahi ya ngono ki wis ngladrah nek kaya kuwi. Dadi awak dhewe kudu sembayang 5 waktu. Terus yang kedua, ojo lali apa ki jenenge kanggo cah cilik-cilik iki ngajine dimempengno, sekolahe dimempengno. Kaya aku ki sekolah ora masalah. Nah aku wis gerang kok sekolah. Ya sekolah SLB kuwi. Apa kuwi singkatan SLB kuwi? Sekolah luar biasa. Kadang diwalik ambek bocah iki. SLB sekolah apa iku? Luar jenazah jarane. Ngawur kuwi cah-cah. Untung gale SD gak tinggal nyek-nyekan karo cah-cah. Ono sing SDN sekolah diulang nyolong. Alah, nah kuwi dosa yo. Dadi aja nek ngono. Nah ngono lho. Dadi sekolahan ki beda-beda ning pelajarane tetep padha. Ngono milih. Aku mau sekolah MI ya ndak mergawe ku angel ora perkara mergawe ini perkara bocahe ngono lho. Dadi kok sekolah MI ya padha wae, SD ya padha wae, ngono lho. Aja pilih-pilih. Lah tunggale milih bocah kuwi lho. Milih cah wedok iki. Aja pilih-pilih. Kaya kowe niki bingung pilih-pilih. Aja nek pilih-pilih kowe.
milih golek sing godhing. Kaya plembungan. Kaya plembungan ya tak kandhani. Nah, mrene aja pilih-pilih. Nah, saiki kanggo anak putuku kabeh, aku ki wis tuwa pi umur 20 dadi anak putuku kabeh. Iki kanggo anak putuku kabeh insyaallah sampeyan es bar poso bar yoyo aku gawe apa ki jenenge tips meneh. Iki tips ceramah iki. Makane saiki wulan poso ki diakehi ngibadahi, aja kok mangan wae poso kecuali nek bulanan nek cah wedok. Aku kowe ora poso, Nduk? Aku bulanan, Mak. Ngono ki ora apa-apa. Tapi nek cah lanang kok nang ngene, "Jong, kowe ora poso? Aku bulanan." Le. Kuwi lanang, Dul. Lah apa bulanan niku? Emangnya lanang iso bulanan? Ya nek kaya aku ni poso, poso full aku. Mbok nek Robi lho ya. Mesti ana bolonge Robi ya. Akeh bolonge nek Robi ya. Wis kuwi sing tak omong muga-muga manfaat, sing maune kliru dibenerno karo bolo-bolo sing melok ngrungokno channelku iki. Ojo lali subscribe mbek apa ki komen. Wis pokoke share lah yo. Sing kliru-kliru kuwi mbok elingno ora apa-apa lah. Minimal ngelingno. Wong nek ngelingno wong padha wonge iki ati ayem. Kecuali nek ngelingno ki ayem. Aku dielingno wong ya seneng. Tapi nek dinjaro wae, ya sekarang delongap kaya pitik wis disembelih. Ya melani kuwi. Dadi kudu saling mengingatkan, kudu saling menghargai ngono lho. Aja kok meneng ana kancane liwat, Kang, ben endi, Kang? Pengidul. Ya wis ora nek pengidul. Terus neh. Nah, apa endi, Kang? Ya pengalon. Lah kok ndi? Kok kidul? Ngono ki takone ra bener ngono ki. Ya kecuali ngene iki nek ditakoni harus jujur. Apa endi, Kang? Apa golek rokok? Umpamane Robi, Mas Robi top up, wonge ra ono, Jong, tak entenane. Wonge ngopi kok dinteni sampe blenger ala pe. Ngono ki kudu saling mengharapkan. Kaya aku mbek Robi ngene iki, wis pokoke Robi ki bocah kalem lah. Iki mau tak enteni sampe jlengut lek ngonteni lapo? COD. COD mbek saya sampe sak jam dhewe. Dadi ya wis pokoke aku mbek Robi ki asik. Asike piye? Mergo selalu gawe konten ngono lho. Tapi mbok viral mbok ora denger aku. Wis pokoke ngene kanggo cah-cah cilik-cilik lah, terutama aku dhewe iki. Sing ora tau mangan sekolahan ya. Aku ora pinter kok mangan sekolahan. Ya wis ngono wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.